Sugeng Enjang Bapak Ibu. Matur nuwun. Ing wanci enjang menika keparengna kula badhe ngaturaken saperangan pawartos pasamuan Minggu Surya Kaping 15 November 2021. Ingkang sepindah pangibadah enjang menika Bapak Pendito Joko Wibowo SSI ingkang badhe ngladosi ngagem basa Jawi. Lajeng ingkang nomor kalih wonten ing pangibadah enjang menika badhe kawontenaken utawi kaedaraken malih kantong pisungsung warni abrit, warni ijem lan warni cemeng. Mugi dadosna pamirsa. Ing salajengipun panyuraos kitab suci utawi PA wilayah Banyumanik benjang dinten Selasa Surya 16 November 2021 tabuh 19 utawi jam 7 dalu. Manggen wonten gereja ingkang ngasta renungan Bapak Antonius Prasetyo Jati sarjana filsafat. Wilayah Srondol benjang dinten Kamis Surya 18 November 2021 tabuh 19 utawi jam 7 dalu. Manggen wonten gereja ingkang ngasta renungan Bapak Pendeta Joko Wibowo SSI. Lajeng wilayah Ngesrep benjang dinten Jumat Surya 19 November 2021 tabuh 19 utawi jam 7 dalu. Manggen wonten gereja ingkang ngasta renungan Bapak Mujito. Lajeng pawartos candhakipun pakempalan pandonga enjang. Pakempalan pandonga enjang badhe kawontenaken dinten Sabtu Surya 12 November 2021 tabuh gangsal enjang wonten gereja ingkang ngasta renungan Bapak Yesunaman. Ingkang pungkasan ngaturi pirsa dateng Bapak Ibu saha sedherek sedaya bilih mulai benjang Minggu tanggal utawi Surya 21 November 2021 wonten badhe wonten pancawisan utawi Bapak Ibu kaaturan ngaturaken persembahan utawi pisungsung ucap syukur Natal menika badhe kasediaken amplop. Mekaten Bapak Ibu pawartos ingkang kawula aturaken enjang menika kalau nyuwun pangapunten kathah klenta-klentunipun. Mugi-mugi Gusti berkahi pangibadah enjang menika. Matur nuwun. Yeah.
Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sumangga pangibadah kita sak mangke kita sengker kanthi pangaken Sang Yehuwa ingkang nitahaken langit kalian bumi menika tuing pitulungan kita. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus. Wontena ing para sedherek sedaya. Para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Gusti Yesus paring dawuh supados kita menika gesang asung katresnan dhumateng Gusti lan sesami. Kados dawuhipun ingkang kaserat wonten ing Injil Matius 21 ayat 37 dumugi ayat 52. Paring wangsulane Gusti Yesus. Sira tresna marang Pangeran Allahira kalawan gumolonging atinira lan gumolonging nyawanira sarta gumolonging budinira. Ya iku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe. Dene angger-angger kang kapindo kang padha karo iku ya iku sira tresna ing sak pepadanira dikaya marang awakira dhewe. Kabeh isining toret lan kitabe para nabi iku gumantung karo angger-angger loro mau. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Kanthi migatosaken angger-angger katresnan menika. Kados pundi anggen kita sampun ngelampai. Menapa kita sampun rumaos jangkep
sampurno anggen kita ngelampai, menopo malah kita menika sinaosa sampun nampi dawuhipun Gusti menika kita tetep tumindak dosa. Mila sumangga pasaman ingkang kinasih kanthi keduwung kita ngakeni sedaya dosa lan panerak kita. Anggen kita ngakeni kita wujudaken kanthi kidung panelangsaning dosa. Samuan keaturan jumeneng Rahayu tiang ingkang ngakeni dosa-dosanipun lan mertobat, sebab piyambakipun menika ingkang nampeni sih katresnan ingkang saking Gusti inggih menika pawartosih rahmat, kados pangandikanipun ingkang kaserat wonten ing Rum setunggal ayat 6 lan ugi ayat 7. Kowe uga padha klebu ing antarane wong-wong mau, kowe kang wis padha katimbalan dadi kagungane Sang Kristus marang sakai para sedulur kang manggon ing kutha Rum. Iya para kekasih Gusti Allah kang katimbalan lan kadadekake suci. Sih rahmat ana ing kowe kabeh lan tentrem rahayu saka Gusti Allah Rama kita lan saka Gusti Yesus Kristus. Mekaten pawartos sih rahmat saking Gusti, tentrem rahayu saking Gusti Yesus kasarira ing panjenengan. Pasamuan ingkang kinasih sumangga
Ing sak lebeting tentrem rahayu menika kita mlebet wonten ing gesang enggal. Kados pitedah gesang enggal ingkang saking Gusti ingkang kaserat wonten ing Rum 12 ayat 9 dumugi ayat 17. Tresna iku ditanpa lamis. Podo getingo ing piolo sarto nglakonono panggawi becik. Kowe podo tresno tinresnanono dikoyo sedulur lan dadio tulodo ing bab ajen ing ajenan. Anggonmu taberi ojo nganti kendu. Podo dibanter ing roh lan podo leladio marang Gusti. Podo bungao sajroning pangarep-arep, disabar sajroning karupekan, dimantep anggonmu ndedonga. Podo mitulungono ing kekuranganing poro suci, sarto podo merlokno aweh pamondoan. Wong kang nguya-uya kowe, pujekno becik, lan ojo kok supatani. Wong kang bungah biyantono bungai, wong kang nangis biyantono nopma nangise. Ditunggal ati ing sajroning pitupungan, ojo ngarah marang kang dhuwur-dhuwur, nanging podo ngudiyo marang kang prasojo. Ojo kuminter, ojo males ala marang wong kang gawe piyala, podo nindakno kang becik tumrap sadengah wong. Mekaten pasaman ingkang kinasih, pitedah gesang enggal saking Gusti, sumangga kesanggeman kita, kita wujudaken kanthi kidung kasanggeman. Monggo pasamen ingkang kinasih kita mujakaken pandonga. Duh Yehuwa Allah Rama kasuwargan, kepareng kawula ngaturaken panuwun awit saking katresnan paduka kangge kawula sedaya. Kawula saestu duh Gusti ngrasaken berkah ing sauruten gesang kawula, ing sauruten gesang kawula nglampahi dinten-dinten ingkang sampun kapengker. Lan kawula pitados wonten ing dinten-dinten salajengipun Gusti ugi tansah badhe berkahi kawula. Menapa malih duh Gusti berkah paduka kawula tampi lan kawula raosaken. Anggen paduka sami nimbali kawula supados kawula sesarengan ngibadah tetunggilan kalian sederek-sederek kawula ing GKJ Ngesrep menika. Kawula nyuwun supados anggen kawula ngibadah
sansaya damel iman kapitadosan kawula kiyat, sansaya ndadosaken paseksi kawula ugi dipun raosaken sederek-sederek kawula sanes. Lan sak mangke do Gusti ing satengahing raos syukur kawula ngengeti sederek-sederek kawula ingkang sak mangke nandang kangelan gesang lan ugi momotan. Wonten sederek-sederek kawula ingkang sak mangke nandang gerah sae menika amargi sakit penyakit lan ugi amargi karingkihan karana yuswa ingkang sampun kathah. Ndedonga kagem sederek kekasih kawula Bapak Niko, Ibu Yekti, Ibu Tasmini, Bapak Sumarsono, Ibu Suki, Ibu Martin, Bapak Kadir, Bapak Thomas, Ibu Hartono, Ibu Mulato, lan ugi sederek-sederek kawula sanes. Sederek sepuh kawula ingkang kekasih Bapak Kardiman, Ibu Sugimanto, Ibu Mintose, Ibu Kasnur, Mbah Supiyah, Ibu Sumarni, Bapak M. Sunar, Ibu Kusrini, Ibu Martin, Bapak Kadir, Bapak Thomas, Bapak Ibu Mulato, Ibu Hartono, lan ugi sederek-sederek kawula sanesipun. Sumangga dhumateng Gusti Paduka piyambak ingkang maringi kesarasan kegiatan supados sederek-sederek kawula menika tansah nggadahi kapitadosan, tansah ngrasakaken berkah ingkang saking paduka. Kawula ugi donga dhumateng Gusti supados sederek-sederek sanes ingkang sak mangke ugi anggenipun ngupadi gesang menika nemahi kangelan. Sae kawula ingkang ngayahi tanggung jawab jejibahan kawula makarya supados kawula dipun paringi kesagetan lan saking riku dhumateng Gusti dados sa berkah kangge kawula lan ugi sederek-sederek sanes. Kawula ugi nyuwun supados sederek-sederek kawula sanes ingkang sak mangke tansah ngupadi pakaryan ingkang gadah kepengin damelan Gusti piyambak ingkang maringi supados saking riku mili berkah ingkang saking paduka. Sederek-sederek kawula sanes ugi wonten ingkang sak mangke nandang kangelan amargi wonten perkawis-perkawis kangelan-kangelan sanesipun. Sumangga dhumateng Gusti Paduka piyambak ingkang biyantoni. Kawula ugi nyuwun dhumateng Gusti anggen kawula peladosan wonten ing GKJ ngesrep sak mangke supados saking ngriki kawula sami dados pepadang saking woh-woh ingkang kawula dalaken. Sae menika saking warganing pasamuan, sae menika saking komisi wilayah, majelis, karyawan lan sedaya ingkang terlibat ing salebeting peladosan. Kawula nyuwun supados saking pasamuan menika dhumateng Gusti dados talanging berkah kangge tiyang kathah. Kawula ugi ndedonga dhumateng Gusti supados anak-anak kawula ingkang sakmangke nembe nedeng-nedengipun sekolah, ingkang sakmangke nembe sinau ajar sekolah tatap muka, Gusti piyambak ingkang tansah nglindungi. Kawula ugi ndedonga supados pemerintahan bangsa lan negari kawula menika dhumateng Gusti enggal uwal saking pandemi ingkang sampun sawetawis wekdal kawula raosaken sarana vaksin, sarana prokes
lan ugi sarana kesadaran kawula anggenipun netepi sedaya kala wau. Kawula nyuwun dhumateng Gusti supados paduka piyambak ingkang maringi kekiyatan. Sederek-sederek sanes, momotan-momotan sanes, kangelan-kangelan sanesipun. Sedaya menika kawula pasrah akan ing asta paduka dhumateng Gusti. Menapa ingkang dados panyuwunan kawula sami mugi dadosa karsa paduka. Lan sekedap malih kawula badhe nampi berkah ingkang saking paduka. Inggih menika dawuh pangandika paduka dhumateng Gusti. Kawula nyuwun supados roh suci piyambak ingkang makarya ing saben kawula madangi manah batin kawula supados kalersan ingkang saking paduka kemawon ingkang kawula tampi. Lan ugi saking roh ingkang suci menika kawula ugi dipun paringi kekendelan anggen kawula nglampahi ing salebeting gesang kawula. Sumangga dhumateng Gusti paduka paring dawuh pangandika. Wonten ing Gusti Yesus Kristus kawula ndedonga, kawula nyuwun lan kawula atur panuwun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Pangandikanipun Gusti ingkang badhe kita tampi kapetik saking Injil Markus 13 ayat 1 dumugi ayat 8. Mekaten Injiling Gusti Yesus Kristus kados ingkang kaserat wonten ing Markus 13 ayat 1 dumugi ayat 8. Nalika Gusti Yesus jengkar saka ing padaleman suci ana sawijining sakabat kang matur, "Guru, cobi mirsanana kekahipun sela-sela menika saha endahipun yayasan menika." Gusti Yesus banjur paring wangsulan pangandikane, "Kowe nyawang yayasan kang gedhe endah iki, besok bakal ora ana watu kang lestari tumumpang ing watu liyane. Kabeh bakal padha dijugruki." Bareng Gusti Yesus lenggah ing Gunung Zaitun adep-adepan karo padaleman suci, Petrus, Yakobus, Yohanan lan Andreas matur pitakon dhewean marang panjenengane, "Paduka mugi kersa paring sumerep. Benjing menapa kelampahanipun bab menika? Saha menapa ingkang badhe dados alamatipun? Menawi sedaya menika wau sampun badhe kelampahan." Gusti Yesus banjur wiwit ngandika, "Kowe padha sing awas. Aja nganti kowe disasarake ing wong. Bakal akeh wong kang padha teka nganggo jenengku lan calatu, 'Iya, aku iki.' Sarta bakal nasarake wong pirang-pirang. Lan menawa kowe padha krungu swaraning perang utawa kabar-kabar perang, aja padha kaget. Sebab iku kabeh kudu kelakon. Ewadene aku isih durung pungkasane. Awit bangsa bakal merangi bangsa, karajan merangi karajan, bakal ana lindu ing pirang-pirang panggonan. Apa dene bakal ana pailan? Iku mau kabeh mung dadi wiwitaning sangsara ngarepake jaman anyar." Mekaten pangandikanipun Gusti. Ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan ngestoaken. Haleluya.
Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Menapa ingkang dipun sawang kalian para sakabate Gusti menika ugi asring kita lampahi. Gumun kaeram-eraman. Menawi kita menika ningali satunggaling bangunan utawi monumen ingkang luar biasa nggih. Mbok menawi panjenengan mangke nggadahi kesempatan nggih saged niku ningali gedung tertinggi di dunia niku. Napa niku? Burj Khalifa napa-napa niku. Nah niku mungkin sing ndangak niku ngantek ngeblak ya nggih. Sedangang ini kok ora ketok-ketok. Iki bangunan cek gede ini kaya ngene. Nggih. Sejatosipun anggenipun sami bangun. Bangunan-bangunan kados mekaten niku tujuanipun napa? Nggih. Kok kados-kados niku kaya lomba dhuwur-dhuwuran gawe gedung. Sedaya dipun etang kanthi cermat. Angine pira, kekuatane pira, engko nek ana gempa piye? Nggih, banyune munggah mudune piye? Kawula pitados para pinter kala wau sampun ngetang sedaya menika kanthi cermat. Ananging sepinten menika mangke saged bertahan? Kacarios mbok menawi panjenengan ugi sami sampun mangertosi, mbok menawi ugi sampun nate liwat Golden Bridge. Nggih, Golden Bridge niku menawi mboten lepat wonten ing California mbok menawi. Nggih. Kawula matur mbok menawi amargi kula direk nate liwat, nggih. Niku. Nalika jembatan, nggih, kretek niku dibangun, insinyure si perancang niku ditakoni, nek bak kretek kuwi mbok bangun kuwi kuat nganti kapan? Nggih. Insinyur wau namung mangsuli, kawula mboten ngertos. Amargi bangunan niku mangke bakale kuat banget. Wekdal mboten saged ngalahaken. Sangat kuat untuk waktu yang tidak terhingga. Wajih pancen dipun netang neritik niku pancen sacara teori di atas kertas pancen mekaten. Ananging mboten dangu menika lajeng wonten gempa. Pedot Bapak Ibu. Ini nggih terus dibangun malih. Nah, kawula badhe ngaturaken dumateng panjenengan, manungsa menika kenging kemawon anggenipun sami ndamel monumen, ndamel bangunan, ndamel sedaya kangge kebanggaan diri, ngerancang sedayanipun. Ananging kita ugi kedah ngengeti bilih nggih, sacara kamanungsan menika kiat. Ananging menawi sampun dihadepaken kalian kersanipun Gusti niku mboten enten apa-apane. Supados kita menika ampun gampil anggenipun berbangga diri. Menapa malih berbangga kalian bangunan-bangunan ingkang kita bangun sacara kamanungsan. Menawi kawula menika ing jaman semanten niku jejer kalian para sakabate Gusti,
kula menika nggadahi pemanggih sami kok. Nggih. Sami Bapak Ibu. Amargi menapa? Amargi bait suci ingkang dipun sami dipun tingali kalian para sakabate Gusti niku. Niku nggih pancen ngedape-dapi. Nggih. Sakniki nek marmer kok dawane niku balokan 2 meter niku cobi panjenengan bayang nih kados pundi niku. Niku dados nek menika bangunan menika saking marmer. Balokan. Nek teng mriki kan marmer niku mung lapisan. Teng mriku niku nggih jabane marmer. Niku nek jero dikrikiti tekan jero niku nggih marmer kabeh ngono. Lan ugi dipun lapisi emas. Nggih. Wes pun ngedap-edap. Mesthi nek kula ngoten yo aku yo gumun tenan. Iki atase bangunan nek gedene kaya ngene marmer ana mase. Nah, bangunan kala wau elok sanget. Menawi katimpa sinar matahari, murup Bapak Ibu. Nggih. Malah sing nyawang niku blereng. Bangga pokoknya, ini ku nyenengke banget. Kula setuju kalian para sakabat. Gusti ini ku bangunannya elok banget. Kula nggih, oh nggih niku apik banget niku. Setuju kula. Ananging Gusti Yesus ngandika, engko bakal ana mangsane watu sing siji kuwi ora bakal tumumpang karo watu liyane. Kabeh bakal jugruk. Nah, pasaman ingkang kinasih menika ingkang kalau wau kawula aturaken sacara kamanungsan menika ngedap-edapi ananging ing ngarsaning Gusti Allah niku mboten wonten napa-napanipun. Mila pasaman ingkang kinasih saking pangandikanipun Gusti menika kita ugi dipun paringi dawuh supados kita menika ngadhekaken bangunan gesang kita menika ampun ing sainggiling landesan ingkang rapuh. Ampun ngantos kita menika bangun diri damel monumen-monumen ingkang saged dijugruke. Ananging kok sok wangsulipun supados kita menika tansah ngedekaken bangunan iman ingkang bakoh ingkang kuat. Ada dasar Gusti Yesus. Bangunan menika sanes bangunan ingkang wonten ing donya menika, ananging bangunan menika bangunan ingkang wonten swarga. Nah, ananging pasaman ingkang kinasih ngedekaken bangunan ingkang kados mekaten niku nggih mboten gampil. Awake dhewe niku arep bangun iman niku ya ora gampang. Amargi menapa? Amargi mangke kathah panggoda, kathah sing rusuhi lan ugi kathah ingkang wonten ngrubuhke. Sinten tiang-tiang ingkang ganggu anggen kita bangun bangunan iman kala wau? Saged menika saking tiang-tiang ing sak caket kita. Saged ugi tiang-tiang ingkang tebih kalian kita. Saged sumberipun menika saking keluarga sedulur lan ugi menika saged kalian sederek-sederek ingkang kita mboten tepang. Malah mboten namung menika. Tantangan-tantangan sanesipun menika dimungsuhi, disengiti, malah awake dhewe niku digawe sengsara. Nggih. Tantangan-tantanganipun menika kados mekaten. Nah, ironisipun nggih, sing saya sansaya damel ngenes awake dhewe niku wis digawe sengsara, dipiloro ananging awake dhewe niku mboten wonten panggenan kangge gocekan. Nah, kados-kados lajeng kawula emut bab pandemi
kalau wingi nek sak mangke pun ora dilonggar. Nalika awal-awal pandemi gereja tutup. Sinten ingkang bingung? Nggih, sinten ingkang bingung? Kawula pitados kathah ingkang bingung. Lah terus Pak niki ibadahe piye? Ben minggu biasane nang gereja sakniki ora iso. Lah niku bingung. Lah nggih ibadah teng omahe dhewe-dhewe. Lah mengke imame sinten? Sing khotbah sinten? Lah mengke pisungsunge pripun? Lah mengke nek wayahe berkat, lah mengke nek wayahe sakramen. Bingung pasamen ingkang kinase. Amargi menapa? Amargi pusat peribadatan iman ingkang napa nggih? Pengajaran iman inggih menika gereja ingkang dados gocekan, ingkang dados cekelan niku mboten saged dipun agem, bingung. Nah, niki sekedhik ngicipi bab rawuhipun Gusti kinten-kinten. Tanda-tanda rawuhipun Gusti menika nggih, kira-kira nggih ngoten niku. Nggih. Mangke saged dipun bahas, dipun dijerokke teng PA, nggih. Mila pasaman ingkang kinase ing ngriki penting anggen kita sami caket kalian Gusti. Kados pundi kita menika mbangun relasi kalian Gusti Allah sacara pribadi. Niku krasa teng mriku niku. Nggih. Mila ingkang siap, ingkang gadahi relasi kalian Gusti Allah menika caket ibadah teng omah nggih mboten masalah. Badhe atur pisungsung nggih mboten masalah. Amargi menapa? Bangunan iman ing salebeting tiyang menika landhesanipun menika relasi sacara pribadi kalian Gusti Allah. Nah, dados pasaman ingkang kinasih, sinaosa kita menika ngalami kangelaning gesang, kasangsaran. Wonten piwulang ingkang saya sanget. Lara ning mengke tundhanipun menika seneng. Wonten ingkang gadah conto ingkang mekaten. Monggo sami sinau kalian ibu-ibu. Nggih. Napa sing kang dipun sinau? Ibu-ibu, nalika panjenengan niku babaran niku larane kaya ngapa? Jarane niku kaya 11 balung niku diremuk bareng, jarine ngoten. Aning kula ya dereng tau ning ya emah aku. Sinaosa lara, sinaosa sangsara, ananging nek bayi niku pun lahir rasane pripun? Seneng, lega, nggih. Malah wonten sing bar niku sak jam sak sampunipun babaran niku njaluk mulih kok. Wis yo Pak, mulih. Nah, saking riko kita sami sinau bilih sedaya kangelan kasangsaran ingkang kita adepi menika, setunggal wonten Gusti ingkang makarya ing salebeting gesang kita, lan ugi saking sedaya kasangsaran kaya wau menika tundhanipun kita badhe manggih rahayu. Gusti berkahi. Amin. Wekdal ening kangge kita supados kita naleni menapa ingkang dados dawuhipun Gusti.
Kita mlebet ing pandonga. Duh Yahuwah Allah Rama kasuwargan. Kepareng kawula ngaturaken panuwun awit saking tuntunan paduka ing salebeting pangandika paduka. Kawula dipun emotaken bilih wonten ing gesang-gesang kawula salajengipun. Ing lampah kawula nemai saperangan kangelan lan momotan. Ananging kawula pitados bilih sedaya kasangsaran kala wau tundhanipun kawula sami badhe manggih rahayu saking paduka. Mila kawula nyuwun dhumateng Gusti supados kawula tansah nglandhesi bangunan gesang kawula ing salebeting Gusti Yesus Kristus. Amin. Pasamuan keaturan jumeneng. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus sesarengan kalian umatipun Allah ing sedaya panggenan, sedaya papan lan wekdal. Sumangga kita nginggalaken iman kapitadosan kita kanthi kita ngucapaken syahadat kalih welas. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang anting Gusti kawula, ingkang kabuwetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib, nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah, lajeng sumengko dhateng swarga, dinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen setunggal ingkang suci sarta radin, inggih patunggilanipun para suci. Punapa dene pangapuntening dosa, tangenipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan ingkang kinasih ing patunggilipun Gusti, kita keparingan wekdal nyaosaken bisungsung. Bisungsung ing wekdal pangabadah ing ijang punika ada dasar pangandipun Gusti ingkang kapendhet saking kitab Rum 11 ayat ingkang 36 mekaten pangandikanipun. Awit dini anane samu barang kabeh iku saka ing panjenengani, lan margo dining panjenengani, sarto lumati marang panjenengani, kamulyan kagemo ing panjenengani sak lawas lawasi. Bisungsung badhe kita aturaken kanthi kairingan ngrebakaken kidung pasamuan Jawi sekawan atus tigang dasa gangsal podo setunggal lan sak cekapipun Gustimu kepareng mundhut. Thank you.
Semoga kita aturaken pisusung punika kula dherekaken. Rama kasuwargan, kawula marek malih wonten ngarsa paduka ngaturaken panuwun bilih paduka sampun ngrimat sauruting gesang kawula. Ing pap pedal punika kawula ngaturaken saperangan alit berkah paduka ingkang kawula sampun sawisaken saking griya kawula piyambak-piyambak. Mugi paduka karso nampi lan berkahi pisunsung punika. Kawula inggih ndedonga dumateng sedherek kawula ingkang sampun kapiji ngrimat saha mbabar pisunsung punika. Paduka paringi kawicaksanan saketo pisungsung punika kangge sarana babar ngluhurken asma paduka wonten ing donya punika. Kawula inggih matur panuwun lan nyuwun paduka sagedna jejeg nampi pangan sampun nampi pangan diko paduka paduka saketo pangan diko paduka punika dados jejeking iman kapitados san pat kawulo lan saketo kawulo lampai lampwonten ing saurting gesang kawulo wonten dosa soho kalepatan sajroning kawulo pangap ngibadah ing dinten punika kawula nyuwun pangapunten wonten ing Gusti Yesus Kristus ingkang ngajar kawula ndedonga Rama kawula. Rama kawula ingkang wonten ing swarga asma Tuhan mugi kasatyana kraton Tuhan mugi krawu karso Tuhan mugi kalampono wonten ing sukarko yun pangapunten. Amin.
pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Sumangga panjenengan lajengaken pangibadah sak mangke wonten ing gesang panjenengan piyambak-piyambak. Tansah mbangun iman kapitadosan. Lan ugi tansah setya tuhu ing kapitadosan dumateng Gusti Yesus Kristus. Amargi saking riku kita sedaya badhe manggih rahayu. Mila pasamangan kinase sumangga kanthi tinar bukaning manah panjenengan tampeni berkah ingkang saking Gusti. Sih rahmating Gusti Yesus Kristus saha sihipun Gusti Allah tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci wontena ing para sedherek sedaya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Boleh.